Bolo, pripun pawartose? Nah, saiki kepanggih maneh karo aku Elistia. Aku saiki lagi ana ning Pasar Kartosuro. Sopo sing durung ngerti Pasar Kartosuro? Nah, mula aja pindah channel. Ayo sesarengan kenal luwih cedhak marang Pasar Kartosuro. Ayo. Pasar Kartosuro. Pasar Kartosuro didamel wiwit taun 1990-an. Pasar Kartosuro mbiyen namung sak lantai, ananging lumakune wektu amarga direnovasi, sakniki Pasar Kartosuro kabangun saka 2 lantai. Nalika direnovasi, bako dipindahake ana ing lapangan Ngabehan Kecamatan Kartosuro. Sadurunge direnovasi, bakul sing dodol ana ing Pasar Kartosuro luwih sithik katimbang sakwise direnovasi. Nah, Bolo, saiki Pasar Kartosuro kebagi saka lantai 1, lantai 2, lantai samping sisih tengen lan sisih kiwa. Saiki aku lagi nang lantai 1. Bakal tak ajak mumpung ning lantai 1. Ayo ning lantai 1. Nah, Bolo, saged dipirsani ning Pasar Kartosuro lantai 1 iki akeh bakul sing dodolan klambi, dodolan kathok, dodolan jeroan, uga ana sing dodolan kembang. Nah, ora mung kuwi, ning Pasar Kartosuro lantai 1 iki uga ana sing dodolan sendal, dodolan sepatu, dodolan tas, lan sak liyan-liyane. Nah, bolo-bolo, ora mung kuwi mau, ning Pasar Kartosuro iki uga ana aneka macem werna klambi, werna tas, uga werna sendal lan kathok. Saged dipirsani ning Pasar Kartosuro iki regane murah-murah, saged ditawar lan barange anyar-anyar. Nah, sadurunge munggah ning lantai 2 iki bakal nglewati tangga. Nah, ning tangga kene iki dhewe iso ndelok ning sekiwa tengene awak dhewe enek sing bakulan sendal, uga ana sing bakulan klambi, daster lan sak panunggalane. Nah, nang lantai 2 iki kabagi saka 2 panggonan kanca-kanca. Boloku ning kene iki ana sing dodolan bumbu pawon, sayur lan sak panunggalane. Lan ning sisih kiwaku iki ana sing bakulan klambi, bakulan kerupuk lan sak panunggalane. Mula ayo mubeng-mubeng ngubengi lantai 2. Nah, Bolo, saiki aku arep ning sisih tengene Pasar Kartosuro lantai 2. Ayo saiki awake dhewe ndelok. Nah, nang kene iki ana bumbu pawon, ana sing dodol janganan utawa sayuran, ana sing dodol kerupuk, kecap, lan sak panunggalane. Nah, uga yen ibu-ibu sing pengen tumbas bumbu pawon saged tumbas wonten ning lantai 2 sisih tengen. Nah, Bolo, mau lak ya wis ning lantai 2 sisih tengen. Saiki bakal tak duduhke ning lantai 2 sisih kiwa. Ning kene bar saka sisih tengen dhewe iso langsung menggok kanan. Ora perlu lewat tangga mau, langsung menggok kanan wae, lurus mentok nganti ana snack Bu Endang. Nah,
ning kene iso didelok ana snack, ana beras, ana sing dodol kolang-kaling, uga ana sing dodol perabotan-perabotan omah. Nah, ning kene iki akeh banget perabotan-perabotan iso didelok kanca-kanca. Ning pasar Kartosuro iki isih akeh sing nganggo anyaman bambu ternyata. Jadi iso didelok ning kene iki isih ana caping, isih ana tampah, isih ana besek, lan sak panunggalane. Jadi ibu-ibu sing goleki tampah, besek utawa caping lan tungku lan sak panunggalane iso ning lantai loro sisih kiwa. Nah, bolo ora mung ning lantai loro sisih kiwa mau sing ana dodolan anyaman, ananging ning lantai sisih kiwa iki uga ana sing dodolan jajanan. Nah, saiki bakal tak tunjukke jajanan apa wae to sing ana ning lantai loro sisih kiwa iki mau. Ayo. Jebule yo akeh ya sing dodolan ning kene iki. Uga ana sing dodolan marning, dodolan pia. Nah, bolo ora mung ning lantai loro sisih kiwa iki mau sing dodol jajanan, ananging uga ana sing dodol soto. Nah, nang kene iki ana sing dodol soto, ana pirang-pirang bakul sing dodol soto. Langsung mawon. Nah, saiki aku ameh ning salah siji sing bakul soto yaiku ning Mbah Nah. Nah, ayo kanca-kanca tak dudohi sapa ki Mbah Nah. Nah, iki jenenge soto Mbah Supartinah nang kene iki. Nah, kanca-kanca sing luwe utawa ngeleh iso ning sotone Mbah Supartinah iki ning lantai loro sisih kiwa mau. Sugeng siang, Mbak. Nah, saged pitepangan rumiyin ana namine sinten, Mbak? Partina. Mbah Partina. Nggih. Iki dodolan apa, Mbak? Soto. Dodolan soto kanca-kanca. Nah, biasane niki bikak jam pinten nganti jam pinten, Mbak? Jam 6 nganti jam 1. Jam 6 nganti jam 1. Dados niki tesih jam 11. Nggih, tesih suwe nggih, Mbah. Nah, ten mriki selain dodol soto, dodol napa, Mbah? Kare kali pecel. Oh, kare kalian pecel. Nah, kanca-kanca iso didelok ning kene iki Mbah Partina dodol kare soto uga pecel. Nah, biasanya ramene jam pinten ngantos jam pinten, Mbah? Jam 6 nganti jam 8. Oh, jam Sing 6. rame nek agak siang ya biasa 1-2 deh. Oh, Ya ada. Wis kono kan. Empun dodolan ten mriki empun pirang tahun, Mbah? Wis pira ya, Mbak? Wis 24 tahun. Di sini jualan. Sekawan nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Mungkin nggih. Nggih. Aku ameh ning sisih tengene Pasar Kartosuro. Nah, langsung wae. Nah, bolo ning sisih tengen Pasar Kartosuro iki ana sing dodol kambil utawa kelapa, uga ana sing dodol sayuran. Lan ning Pasar Kartosuro sisih tengen iki uga ana parkiran sing iso dititipke motor. Nah, langsung wae ak dhewe maju. Nah, iso didelok bolo-bolo nang kene uga ana sing dodolan plastik, uga ana sing dodolan kerupuk, uga ana sing dodolan kembang. Nah, nang kene sing butuh kembang iso langsung tuku kembang nang sisih tengene Pasar Kartosuro. Nah, kene uga ana sing dodolan janganan bolo. Bolo iso langsung weruh janganan-janganan sing ana ning Pasar Kartosuro iki. Uga ana sing dodol buah. Sing buahe seger-seger iso langsung tuku ning kene.
Nah, oke bolo. Saiki awak dhewe ameh neng sisih kiwane Pasar Kartosuro. Langsung wae awak dhewe explore neng sisih kiwane Pasar Kartosuro. Langsung. Nah, neng kene iki akeh sing dodol buah, dodol telo, dodol endok uga ya enek. Langsung wae menawa langsung golek jajanan buah utawa langsung ana ning Pasar Kartosuro. Nah, bolo, saiki wis ana ning sisih kiwane Pasar Kartosuro. Saiki ning sisih kiwa Pasar Kartosuro kuwi ana warung makan Mbah Bakri. Uga ana warung makan sate kambing Pak Paino. Nang sisih kiwane iki uga ana buah-buahan, uga ana sing parutan kambil lan sak panunggalane. Dadi bolo-bolo iso langsung mirsani ning sisih kiwane Pasar Kartosuro iki. Bolo ora mung Pasar Kartosuro sing isine jajanan tok, ananging ning Pasar Kartosuro iki uga ana sing dodol mas-masan. Iso dipirsani ning ngarepan Pasar Kartosuro iki ana sing dodol mas-masan kaya berlian lan sak panunggalane. Langsung menawa butuh mas-masan sing murah lan sing akeh maneka warnane langsung wae ning Pasar Kartosuro sisih ngarep. Oke boloku, mungkin semono dhisik anggonku ngandharke Pasar Kartosuro. Menawa ana klenta-klentunipun kula atur, kula nyuwun pangapunten langsung mawon wonten dodol utawa jajan ning Pasar Kartosuro. Matur nuwun, dadah boloku.